perkampungan ini. Tempatnya jan mantep. Hey guys. Ini manusia-manusia ini. Wah, ini masih tidur semua, Mas. Saya turu kabeh iki. Nah, peteng kabeh kok. Iki kayu bukan kaleng-kaleng iki. Kayu lawas. Muate pro kayu. Kayu iya tambah garing tambah kuat iki. Lho wong kayu bako-bako iki lho, kayu bako-bako iki awet lho, Ro. Wah, tos ya anu, nak sing tuwa tenan. Lho iya. Keneng banyu kayak rasa gapuk masa wates ya. Perkampungannya asik sekali ini. Nan sahdu perkampungannya. Maknyus. Sayangi Malaysiaku. Botol iki. Pitik Malaysia ini rupane niki. Iki suasanane ngene iki, mobile parkire teng telecek kaya telek ngene iki. Nah. Dan Proton kene akeh ndi? Proton FIFA. Nah, iki FIFA iki Alsa iki. Ini mobil Malaysia lokal. Kue ini kates mateng-mateng tuh rambut toyo. Sian tenan. Nah, wis mung ngene iki termasuk mampu. Iya, mah hari ini gini ya. Omah wis masuk wong sugih. Wong duwe. Ini mobil bagus ini. Mobil Vero Land Cruiser ya. Land Cruiser sampai jamur kayak gini ya. Ojo ngono to, Hat. Nah.